Mula ora sak geleme dhewe nyamak ora asmane Semar Badranaya. Lho, Nek ngono kowe wani karo Antisura, apamu sing tak wedeni ket mbiyen aku ki karo Kurawa, karo turase Kurawa ora tau wedi, Mas. lah menungso ora tatanan. Kemlewat ucap kowe regem jimat kowe wani ndelok Resi Abang. Ora saka kan paribasa nganggepe Bagong wedi karo kowe ngono apa piye? Hah? Ayo, muni yo. Saiki wong tuwa mungsuh wong tuwa, anak mungsuh anak. Niwang Agung mugi ngayomana marang praja negari ya Wastina saisinipun. Ora mengkoto dhisik Kakang Patih Dwara. Ayo ndadekake kaget pekenira si Kakang Patih Dwara. Wondene sira ingsun wiji wonten ngajengan manira Kakang Patih Dwara. Kawula ana ninggih dewaja sesembahan kula. Pengayoman kula nrimadya padha pratenggelan. Sinuwun Prabu parikesit. Padukami jujumateng wiswanipun ingkang ngabdi kepatihan. Sinuwun. Ari kala kula taksih lenggah wonten sak jawining pasewakan ing Jawi sangat kuwatos sing manah Pindaran Salombok. Pinanjering alun-alun kumitra caruk maras. Nanging sareng kula caket wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan sinuwun. Kawula ana ninggih. Iya Kakang Patih. Kadiparan anggon sira ingsun wiji minangka dadi badal wakil ingsun. Ndak percaya mulata kang saka kuwi tata rakiting kaprajan ya Wastina marata diagit aturna kelawan panjenengan ingsun. Samendang aja nganti kengkarempin Kakang Patih Dwara. Non kawula ana ninggih. Menawi pandukan dangu bab tata rakiting kaprajan negari ing Astina. Sangya para kawula samya sayekseka kabdi. Manunggal tetunggalan dados tunggal, saestu damel guyub rukun. Ayem-ayem tata titilan tentrem gemari pakarta tata raharja wonten negari ing Astina. Mendhakipun dumateng Sangya Prabdi Praja inggih boten kendhat anggenya tansah gladhen lahir daring kaperang sinuwun. Sawanci-wanci praja paduka katembok arang muga tartentu boten badhe anggepok kunca paduka Sang Nata. Sinuwun Prabu Paripurnama. Ingkang abdi kepatan tembok kasawarna putung sumangga kabandhemna. Kawula ana ninggih. Ya Kakang Patih gawe bombong. Tiasing sun teka jangkep kang dadi aturira ora liwat pakaran ingkang utama wae tindakna selawase urip. Kawula ana ninggih. Menapa ingkang sampun paduka dhawaken tartentu kula boten badhe sumala. Nanging dereng lan sak samuripun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Sang Nata sinuwun Prabu Parikesit sinuwun. Iya. Dosa apa ingkang bakal tak sandhang teka aku wani nampa sembah kadang werda nanging ewa semono Patih. Jeneng sira ingkang minangka dadi rangka nata negara ya Wastina. Sembahmu tak tampa tiba sepadha-padha ora liwat prayogat nggonmu lungguh. Kawula ana ninggih sampun boten kirang prayogi sinuwun. Ora mengkota dhisik Siwa Semar, Siwa Nayantaka, Siwa Badranaya. Anggon Siwa lenggah ana ing Prajanegara Ngastina, Pambagya Raharja tampanana Siwa Semar. Ambel gagak saduli tombel mel. Sinuwun Prabu Parikesit. Miji kelawan sowanipun ingkang abdipun Semar Badranaya wilujeng sowan kula. Ming sak kula kok diparingi Pambagya Raharja sinuwun. Wilujeng kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya. Siwa Semar tak tampa tiba sepadha-padha. Ora liwat prayogatna nggon ngersani Siwa Semar lungguh ana ing Prajanegara ing Astina. Nggih. Sampun boten kirang prayogi sinuwun. Panakawan Bagong. Padha kanthi Raharja sak praptamu Panakawan Bagong. Pak, lakon apa to kuwi? Lakon apa piye to? Ayo lakon biasa. Wayange kok aku ora sing kenal. Iki wis jamane para putu-putu Pandhawa. Ngono. Ayo. Heeh. Nggih, sinuwun Prabu Parikesit. Miji kawan sowanipun ingkang abdi pun Panakawan Bagong wilujeng sowan kula. Nggih ming kula rada judheg.
Judeg sababe apa Bagong? Nggih mikir terus lakon iki pripun kula mboten ngengrengan blas ya kula. Karang saniki niku streaming. Engko nek lakon Semar Bangun Kayangan ming ngono-ngono wae, engko penonton streaming do ngaten nika. Iya. Ya wis ora dadi ngopo trimak-trimakno. Wah nggih. Bekti kula konjuk sinuwun. Iya tak tampa pangestuku tanpa nono-nono kawan. Nono nggih sampun sanget anggen kawula Pundiang Arya Jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Nun mangke yang penemban Curigananta. Eyang penembaning Cemara Sewu, Eyang Baladewa. Sarawuh paduka Kanjeng Eyang ingkang wayah ngaturaken pambagya harja mugi kunjuka wonten ngarsa paduka Kanjeng Eyang Curigananta ing Cemara Sewu, Eyang Balarama. Astungara sidam sikaring bawana langgeng. Kula Putu Prabu Parikesit. Putu Prabu Paripurnama miji kelawan sowanipun yang ing Praja Negara Ngastina pambagya harja wis tak tampa gawe bombong atine wong tuwa nggih. Ora liwat slamet sowanipun yang nggonipun yang sowan ngersane Putu Prabu Paripurnama. Ya mung pun yang ngaturake budya pangastawanipun yang bae muga kunjuka ana ngersane Putu Prabu Paripurnama. Nggih. Kula Putu Prabu Parikesit. Nok ninggi sampun sanget anggen kawula pundi. Damel bombong tiasmanahipun ingkang wayah Eyang mboten langkung kaprayogekna lenggah paduka wonten Praja Negari ing Jawastina menika Kanjeng Eyang. Ya Putu Prabu Paripurnama kaya wis ora kurang prayoga. Pratanipun yang wektu dina samengko iku ning Praja Negara Ngastina. Putu Prabu Parikesit. Nun mangke Eyang mesti kemawon damel kejot sotaning penggalih paduka Kanjeng Eyang. Teka dinten sak mangke kula wantun ambayongi rawuh paduka Kanjeng Eyang Curigananta sayekti kula menika nalindra ingkang tasih mudha tumaruna tartamtu anggen kula mengku kebawat keprintah negari Ngastina tasih kathah kirangipun inggih awit mengeti kuthung ing nalar tuwin cingkranging samubarangipun ingkang wayah tuwin paduka Kanjeng Eyang Curigananta ingkang minangka dados sesepuhipun ingkang wayah pun paripurnama. Pramila kula nyuwun pangapunten karana kula wantun ambayongi rawuh paduka Kanjeng Eyang ing Cemara Sewu Kanjeng Eyang Baladewa. Ya jagat pangesunggara. Putu Prabu, kula wonten maring adhawuh. Aja duweni rasa kang kaya mangkono. Jenyatane ngene. Nggonipun yang Prapta ana ing Praja Negara Ngastina iki wis dadi kewajiban pendak-pendak Putu Prabu Parikesit nganake Pasewakan Agung. Inggih. Merga tuk nalika semana pun yang nampa dawuh eyangmu ing Ndarawati ya Yayi Prabu Kresna. Kalamun ta pun yang ingkang dadi sesepuh ana ing Praja Negara Ngastina teges pun yang kudu tansah ngamping-ngampingi kelawan sira kula Putu Prabu Paripurnama. Mula kang saka kuwi aja nduweni rasa kang wigih ringa-ringa. Jigo perkewuh Durgama Sanggara ndak jaluk ilangna ya nggih. Kaicalna. Merga pun yang iki ngrengkuh sira kula Putu Prabu Parikesit iki padha dene kaya aku ngrengkuh putuku dhewe. Mekaten Kanjeng Eyang. Ya. Mula gandeng pun yang wis prapta ning Kedaton Negara Yawastina ndak jaluk Putu Prabu Paripurnama Wedarna sabda pangandika. Wigatine apa wontene sira kula Putu Prabu Parikesit nganake pasewakan kang beda klanatan sing wis malah pendak-pendak nganake pasewakan mesti priagung sing padha lenggah. Lah kok iki kere-kere iki do tekan kene iki ngopo? Nggih nuwun sewu nggih karang panyuwunan iki dawuh penemban. Sampeyan nggih ampun pripun-pripun. Wong dawuhe Panakawan metu sore kok. Ya Pak ya. Heeh ngandani kok. Kuwi sok Baladewane kok melu-melu kaya ngono kuwi. Putu Prabu babar pisan Wedarna pun yang bakal sumegja nganglungake jangga nilingake karna mastuti sabda temu dawuh pangandikane Putu Prabu Paripurnama. Siang Pantara Ratri mung cipta pukulon tan ana liyan
kaeksi mila katur kang cundha maneh prasasatragang ulun kang sumembah ong nun mangke Kanjeng Hyang Penemban estunipun anggenipun ingkang wayah ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelanadat ingkang sampun mrika kula namung badhe nyuwun dawuh tuwin pamrayoga saking paduka Kanjeng Hyang Baladewa awit kula nampi dawuh nyangatur saking Kyai Semar Badranaya Eyang jagat pangestungkara nampa atur saka Kakang Semar Badranaya. Inggih. Wigatine apa Putu Prabu? Inggih pramila Kyai Semar Badranaya lenggah wonten Praja Negari ing Astina. Awit ing sakmangke ingkang wayah pun paripurnama sampun sapirembagan kalian Siwa Semar Badranaya. Bilih mboten dangu malih badhe kawiwitan anggenipun Kyai Semar Badranaya miwiti ambangun kayiwanganipun sangya para kawula dasih wonten Praja Negari ing Astina. Awit pangintenipun Kyai Semar Badranaya miwah ingkang wayah ugi ngraosaken piyambak kawontenan wonten Praja Negari Astina mriku sakmangke sampun risak. Awit rikala semanten dipun cepeng dipun lenggahi dening sawarga Kanjeng Hyang Duryudana. Dipun lenggahi dening eyang-eyang kula Warasata Kurawa. Pangraosipun negari Ngastina sampun risak awit kawontenan negari ya Wastina sakmenika sampun bubrah. Argi sandang pangan menika awis-awis saestu pramila kawonten ing kados mekaten. Miturutipun sangya para kawula badhe dipun bangun dening Kyai Nayantaka inggih Siwa Semar Badranaya Eyang ya jagat pangestungkara wayah loro jagat. Wah, Putu Prabu wonten timbalan. Kaget sutanipun Hyang bareng pun Hyang nampa pangandikane Putu Prabu paripurna muga kaya mangkono. Inggih liripun kantos pundi? Mangkene. Gegayuhane Kakang Semar Badranaya sing kaya mangkono kuwi sayekti luhur. Mula ora aneh sartane ora mokal yen to Kyai Semar kepengin bangun kanan Praja Negara Ngastina ya pengin bangun kayangane para kawula merga pancen sakurnane lan sadurunge perang gedhe Bharatayuda negara Ngastina ki kahanane bubrah. Inggih negara Ngastina kahanane bubrah sing disababake merga anane Kurawa ingkang mapan ing Madyapada. Kurawa ingkang ngrusak kahanan Praja Negara Ngastina. Seksine pun Eyang, seksine Kakang Semar, seksine Bagong lan seksine isih akeh. Yen to negara Ngastina kuwi ora ayem, negara Ngastina ora tentrem, negara Ngastina ora jenjem merga dilungguhi dening para sata Kurawa. Ning mangerti yo. Kurawa ki janjane nggone lungguh ana ing Praja Negara Ngastina, kuwi janjane Yayi Prabu Jaka Pitana, Yayi Prabu Duryudana sawarga kuwi mung nglungguhi dadi Nalendra Wakil. Liripun Nalendra Wakil menika tegesipun merga manggene nalikane eyangmu ya sang sinuwun Prabu Pandhu Dewayana purna sartane sak surute eyangmu Prabu Pandhu negara Ngastina dititipake ana ngersane eyangmu ya kuwi Sang Prabu Dastarastra ya Adipati Dastarata ana ing Praja Negara Ngastina ning malah kuciwane Adipati Dastarata masrahke kalungguhan Bupati Anom ana ngersane eyangmu Jaka Pitana.
Watak mantune Kurawa kuwi dimong karo wong jahat. Kurawa ingkang dimong dening wujude menungsa ingkang cangkeme tansah nyebar wisa sing jenenge Patih Sengkuni. Ning sakniki pun modar nika kaya. Lah ya. Dipendhem nang ndi to kae, Pak? Mbuh. Apa dipendhem ning etan kuwi apa ya? Aku dhewe ya ora ro Bagong. Mbok menawa dadi pangane bangsaning perjineman. Watak wantune Kurawa ingkang dadi jahat merga dimong karo sing jenenge Patih Sengkuni rikala semana. Bebasane ngibarat wong ngemut gula krasa legi tumuli Yayi Prabu Duryudana moh nglepeh. Merga kamukten negara Ngastina iki pancen rikala semana jaman semana pancen elok dimen parikesit. Inggih. Mula kang saka kuwi Poniang dhewe ngrasa aja kok Kakang Semar, aja kok Putu Prabu Paripurnama. Poniang ing Cemara Sewu uga ngrasake yen to negara Ngastina dina sakmengko iki wis rusak. Mula lahir lan batin Blakasuta Poniang nayogyani sartane Poniang nyarujuki kang dadi ancas gegayane Kakang Semar Badranaya. Lan mangertiya, Kakang Semar Badranaya iki labuhane gedhe tumrap para Pandhawa. Wiwit Pandhawa isih bocah nganti Pandhawa ndungkap dewasa nganti seprene iki Kakang Semar ingkang tansah momong dadi pamong agunge para Pandhawa. Ngibarat sirah dinggo sikil-sikil dinggo sirah. Kakang Semar ora metung dina, ora metung sepira gedhe lan abot labuhane Kakang Semar bakal ditindakake ana ngersane para Pandhawa. Arak ya mangkono to Kakang Semar. Genah. Wiwit Pandhawa cuwilik. Wiwit Pandhawa dereng isa apa-apa isane ming nembe nyusu. Kula niki mung ngetutke kalian para eyang-eyang Pandhawa lho, Gus. Kula nggih pun ngetutke eyang-eyang Pandhawa lho. Sinuwun malah kejaman Prabu Rama Wijaya ya, Pak ya. Heeh. Wes luar biasa. Iki ponokawan lintas generasi. Ah iya. Aja dianggep mbyek-mbyek ya, Pak ya. Ah iya. Mula kang saka kuwi pratelakna sartane pidhangetna kang dadi aturipun Hyang. Yen to ngasi iki mengko kelakon nggone Kakang Semar bangun kayangan kula Putu Prabu Titenana kanan praja negara Ngastina bakal ayem tata titi tentrem ya ayem laire ya ayem batine Putu Prabu Parikesit. Nalendra mbak marwal sing sang katri gumulung mangrompak ing wadya Kordha reka kiri-kiri para nanggana magawya magawya kelarira wang-wang Demadane kawontenan praja negari Yawastina. Nalika semanten Sang Prabu Parikesit ya Prabu Paripurnama nampi pangandikanipun Pandhita Cemara Sewu Sang Tapa Begawan Surigananta. Dadi aceles tuwin ayem madyaning batos awit tandhangu malih Kilora Semar Badrana badhe miti bangun kayangan teges bakal sasi nampurna apa kang dadi gayuhane Sang Nayantaka. Mewah kawontenan praja negari Ngastina badhe manggih ayem tata titi lan tentrem. Kocaping mangkin dadosaken kanyor pinangka warju kanur jare wong ganten warju jare wong kecok. Ngidha durung abang, ngidha durung manjing dasaring pertala kasaru geger njaba yang ngarsa tengping mriku aseban bono amuk apa to kang dadi darunane. Lambu. Ora ana macan apa gajah kemedhot saka wandel kejawe amung sawanipun atmajaning Sang Sawarga Raden Tirtanata nenggih Sang Raden Antisura ingkang mantun minggah madaning datule praja negari Ngastina mancat Pancariti gaya-gaya kaya bareng kanthi nanggap akil kagat kang sami mangrumahe para kawula kanca kayana daya piye-piye jaluk dalan
turun. Arep Sinong wati Sinong wati jagat kinari among Mbak lumembak Mbak ing samudra ana ana bale lumatamra ganggang awita dedenjeng-denjengan om ya jagat pangestu ngara nun mangke Kanjeng Hyang Putu Prabu Parikesit piye dereng ngantos paripurna anggenipun ingkang wayah nampi pangandikan paduka Kanjeng Hyang ing Cemara Sewu. Kula nampi praptanipun menika boten pangling Siwa Antisura ingkang rawuh mriki. Kamangka kanthi kebak ing tata krami, kebak ing unggah-ungguh tuwin Subasita. Ning atasipun kula menika sajejer putranipun Siwa Antisura tumuli kula malah dipun sembah dening Siwa Antisura Kanjeng Hyang ya jagat pangestu karo wayah para jagat Putu Prabu wonten timbalan tak jaluk sing ati-ati ngelingi nalikane lakon nalikane Kakang Semar
oncat saka negara Ngastina tumuli Kakang Semar mbabar werdine jati diri Antisura iki dadi wong sing tansah gawe rusuh kanan praja negara Ngastina. Inggih, kepareng paduka, mula tak jaluk sing ati-ati. Mbok menawa praptane Antisura kanthi kebaing tata krama iki arep njaluk pangapura marang ngersani putu Prabu Paripurna. Mekaten. Yo. Inggih, pramila kula badhe andangu dumateng praptanipun Siwa Antisura. Kula aturi lenggah-enggeng prayogi Kanjeng Hyang. Yo, putu Prabu ya wis ora kurang prayoga. Nun mangke Siwa Antisura anggen jengandika Siwa Antisura rawuh wonten praja negari Ngastina ngaturaken pambagya raja mugia kunjuk wonten ngarsa jengandika Siwa Antisura. Siwa nun amit pasang kaliman tabiti bina nglodun tumawing tawang-tawang linepat ning tolak manu. Nun mangke sinuwun sampun ngantos paduka sinuwun Prabu Parikesit basa kalian kula. Lho, liripun kados pundi? Ampun liripun kados pundi? Kula menika namung kawula wonten praja negari Ngastina, paduka menika minangka nalindra wonten praja negari Yawastina. Mekaten. Nggih, ngampun mekaten, mangkono mawon kok. Oh iya. Ya, Siwa Antisura iya. Yen to Siwa ora gelem tak basani, ya sing gedhe pangapuramu ya wa. Nggih, mboten napa-napa. Malah kula seneng nek kula mboten dibasani niku malah kula seneng. Iya wa. Araharja rawuh Siwa Antisura. Berkat pamujinipun Anggir Prabu Parikesit sowan kula manggih wilujeng widodara ing samping kula tebesake kula widodara Kumendhak Walasirna. Sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk aja ngowah-owahi adat wa. Siwa Antisura kuwi padha karo wong atuwaku teka ngaturke bekti ana ngersane anakmu dhewe. Lho mboten menika bektosipun kawula kalian Nalindra mriku kedadipun tampi mangkono. Nggih. Ya yen mangkono tak tampa tiba padha-padha prayogakna wa. Sampun mboten kirang prayogi sinuwun. Nggih, Antisura padha kanthi raja sapratamu. Mriku wa penemban Curigananta. Ya dasar kepara nyata. Walah dalah. Wilujeng sowan kula wa penemban. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk penemban. Yo tak tampa ora pangestuku tampan ana Antisura. Wah, kowe lunga saka negara Ngastina. Bali-bali kok tatomu saya kebak kaya ngono. Pangestunipun kula ngepang sak menika. Wonten ing lampu merah menika. Bekti kula kunjuk, tak tampa Antisura pangestuku tampan ana. Sampun sanget anggen kawula pundi? Antisura wonten timbalan. Gawe kaget praptane Siwa Antisura ning praja negara Ngastina ana wigati apa? Nun mangke sinuwun. Ingkang sepisan praptanipun ingkang wa. Inggih abdi. Wonten praja negari Ngastina menika kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk tak tampa tiba sepadha-padha. Wonten tungkap ingkang angka kalih. Sowan kula mriku mboten dipun utus dening sinten kemawon. Nanging sowan kula mriku saking pikajengan kula piyambak. Awit sampun tinarbuka penggalipun ingkang abdi pun Antisura ing sakmangke kula kepingin nyuwun pangapunten wonten ngarsanipun paduka Anggir inggih sinuwun Prabu Parikesit. Nyuwun pangapura babakan apa wa? Lho. Napa paduka mboten kemutan kelingan babakan perkara apa? Nalikanipun lakon Semar mbabar jati diri kula ingkang tansah damel ruwet tindakipun paduka Anggir Prabu Parikesit. Nalikanipun badhe ngupadi wonten pundi dunungipun Kyai Semar Badranaya. Maling sakmangke kula ugi utusan Nalindra Yaksa ingkang nami pun Prabu Nirada Kawaca. Kaliyan ingkang sakmenika sampun seda menika rikala semanten wonten Raden Dentayandana wonten ing Glagah Tinunu. Iya. Pramila kula nyuwun mangapunten awit lakon ingkang sampun kawuri kula damel risake kawontenan wonten praja negari Ngastina. Menawi sekendinipun kula dipun maringi pangapura kula ngaturaken pamatur nuwun ingkang tanpa pepindhan. Wondene paduka sinuhun Prabu Parikesit sampun
kersa nampi taksih kersa nampi praptanipun ingkang abdi anggen kula kepengin mapan malih wonten praja negari Ngastina. Awit kula lunga saking negari Ngastina mriku urip kula sarwa-sarwi morat marit, urip kula sarwi mosak masik. Menawa sampun pikantuk kabar. Nek omah kula sakmenika sampun dipun sitarentenir sinipun. Lho, kena ngapa dadi kaya mangkono? Nggih awit utang. Lho sing utang sapa? Kula. Lho kok sambate ning ngarepku. Lah kula mriku namung crita, pramila nuwun sewu. Kula ngaturaken manung ingkang tanpa pepindhan wonten sinuwun Prabu Parikesit tasih kestu nampi wontenipun ingkang abdi pun Antisura. Ya jagat pangestu ngoro. Eyang Penembahan, piye Putu Prabu? Menika kados pundi menapa sekintenipun kula kedah paring pangapunten kelawan Siwa Antisura. Engko sik dipitung sik. Di gereja kanthi permati dipitung kanthi nalar sing genep. Yen to sekirane nanging yen to ora tumus tekan kasunyatan tegesmu ngomongane tok. Antisura kudu diwenehi pidana sing sakmurwat kelampur sing wis ditindakake. Mekaten yang. Yo. Siwa Antisura wonten dawuh. Apa sekirane pancen lair lan batin, lair terusing batin nggonmu njaluk pangapura marang aku. Lho, lair batos, lair batos. Lair batin. Kabetha-betha kula kapundhuta manahipun ingkang ponggir. Kula lair batin anggen kula suwita, anggen kula nyuwun pangapunten wonten ngarsanipun Paduka Angger Prabu Parikesit. Yen mangkono tak wenehi pangapura nanging aku njaluk kanthi banget. Yen tono murgane lakon Siwa Antisura mbaleni pakartimu meneh wa sing gedhe pangapuramu aku ora bisa menehi pangapura kelawan kowe. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Sekintene kula kedah nampi pidara ingkang sakmurwat kaliyan menapa ingkang sampun kula lampahi, kula badhe samanten ganti saweging diri. Menawi kula kedah dipun eksekusi mati, kula nggih sagah sinuwun. Jagat pangestu ngoro. Yen mangkono aku malah wektu dina iki njaluk sak piyantumu. Kula dipun suwuni sak piyantu. Iya. Merga wektu dina iki ana ing Rajanagara Ngastina mapan Siwa Semar Badranaya iki ingkang wigati dheweke bakal mbangun kayangan ana ing Rajanagara Ngastina. Merga negara Ngastina wis sungsang bawana balik kanane Rajanagara Gajahhoya. Mula pakartine sangjaning para kawula arep dibangun dening Yai Nayantaka srana mbangun kayangan Siwa Antisura. Jaja muntaplir kinentap duka yayasinipi yen sinaben mring sagedheng. Oh. Nuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten lho sinuwun, kepiye Siwa Antisura? Mboten kateges kula mriku nyela-nyela pangandikanipun Sinuwun Prabu Parikesit. Ugi mboten ateges kula mriku mbadal dawuhipun Paduka Sinuwun Prabu Parikesit anggenipun dawuh bilih kula kedah sak biyantu kelawan bot repotipun Kyai Semar Badranaya. Ning nuwun sewu, nuwun sewu. Kepiye wa? Semar menika derajatipun menapa? Iya Siwa Semar kuwi derajating Panakawan, derajating pamong sartane batur ingsun. Menapa wonten jamak lumrahipun ing ngatasi kawula cilik mingkire ming batur teka ajeng bangun kayangan niku napa wonten cariyosipun? Tur malih kula nuwun sewu. Semar niku arep bangun kayangan. Kamangka kayangan niku papane para Jawata, kayangan niku papane para dewa Wataknawa. Ning atase Semar menika namung derajating Panakawan, derajating Kacepi wong loro sawu dan telu sawu lupan. Lah kok Semar delangap-delangap arep mbangun kayangan, napa Semar niku gadhe wewenang tumrap negari Ngastina? Nyatane gegayuhane Siwa Semar kuwi luhur. Nuwun sewu, luhur bab menapane. Ya ora sah getak-getak to aku iki isih krungu. Siwa Antisura ngendika alon aku iki isih midhanget. Nuwun sewu luhur bab menapane. Semar niku kok diarani gegayuhane luhur, niku luhur bab menapane. Wonten pundi kaluhanipun Semar Badranaya? Oh nyatane Semar niku ming kawula cilik, Semar niku ming kawula alit, ming wong loro saudan telu sakrupan wong elek nyala mripat. Lah kok delangap-delangap ucape kepengin bangun kayangan niku nek cara kula tangeh lakone cepak wurunge sinuwun.
Amit sinuwun. Panos maning jajalanan sekertaning bawana iblis lanat. Drohon kowe parat. Pono ngawan Bagong, ngopo? Lho ora basa karo aku. Padhakan aku saiki bareng dereke Sinuwun Prabu Parikesit ki pangkatku mundhak, Ce. Kon basa karo diapuranmu rasudi ra. Antisura. Lho sajak kowe ora nrimake kelan apa sing wis tak omongke. Ora nrimake kelawan nggonku nyenyamah marang asmane Semar Badranaya. Pancen ra trima blaka suta blak utang terus terang arep ngopo kowe? Amit nggih sinuwun, amit. Iya Bagong ora dadi ngopo. Nganti ngungkurke ratune aku. Mas. Su. Lho. Ngawur. Lho jenengmu sapa? Antisura. Kon ngundang apa nek ora su? Masa kan ngundang ro wong jenengmu Dupawira. Antisura. Bagong ngono malan. Saiki padha lanange wae. Kowe ngece karo wong tuaku. Kowe ngece karo Semar. Semar ki sapa? Semar ki bapakku. Kowe ngerti to? Wong ki siji kudu manembah ana ngersaning Gusti Kang Karya Jagat ping pindhone menungsa ki kudu ngajeni, kudu ngabekti marang kedua orang tuanya. Mula Bagong iki ngajeni ngabekti karo Semar. Mula Semar tak belani nek jenenge bapak kok diorek-orek karo menungsa sing wujudane kaya raimu kuwi ra. Kowe ora arep trima. Ora trima, blok kesut aku ora trima. Jajal aku tak takon karo kowe, nek kira-kira sing diece ngono kuwi mau ki wong tuamu, nek kira-kira ana wong muni, Antisura kuwi meng anak Jayadrata almarhum. Jayadrata kae gali, Jayadrata kae gentho, wong loro saudon telu sarupan. Jayadrata kae wong ora ngerti subasita dlajikan. Wong bedigasan, wong brangasan, kira-kira atimu lara apa ora? Kira-kira atimu lara ora? Des, lara ora atimu? Lho, nek aku ya lara ati, padha aku, Bro, padha aku. Mula ora sak geleme dhewe nyamah karo asmane Semar Badranaya. Lho, nek ngono kowe wani karo Antisura, apamu sing tak wedeni? Ket mbiyen aku ki karo Kurawa, karo turase Kurawa ora tau wedi, Mas. Saiki ngene wae, padha lanange metu njaba. Piye? Metu njaba. Wong bayare sithik kok. Bagong kok ngayal. Maksude nek arep apa metu jero ora ya tambah raga to, Mir. Sekirane kudu sing paling ora cepak-cepak dit 800 lah. Kuwi nek ya wong gandeng aku mung bayar 150 ya metu njaba wae. Lah menungso ora tatanan. Kemlewat ucap kowe regem jimat kowe wani ndelok Resi Abang. Ora usah kok kan paribasa nganggepe Bagong Wedyara kowe ngono apa piye? Ayo muni yo. Saiki wong tua mungsuh wong tua, anak mungsuh anak. Pun malah kula damel kriwikan dadi grojokan guyon dadi tangisan mawon sinuwun. Ya jagat pangestu Nggara. Ana kawan Bagong lah kok dadi kewanen kowe ndupak kelawan Siwa Antisura. Ben wong elek niku nek mboten didupak mah mboten. Kamangka iki mau lagi wae Siwa Antisura njaluk pangapura merga saka patrape. Nanging malah mung merga Siwa Antisura nyenyamah kelawan asmane Kyai Semar Badranaya. Kowe nesu malah dadi Siwa Antisura duweni watak angkara meneh. Bagong. Bagong. Kowe krungu ora tak omongan. Pripun penemban? Antisura ki lagi arep dadi wong apik. Antisura ki lagi arep dadi wong sing merenah uripe, lagi wae njaluk pangapura nang Sari Putu Prabu Paripurnawa. Lah kok malah to dugang kaya ngono sagelepe dhewe ki piye? Mengke riyen niki tlonjonge kula genahke riyen. Sampeyan ampun salah paham lho. Aja salah paham, aja kadhati kajuran penampa. Nuwun sewu. Sing miwiti sing ngelokke Semar Badranaya niku sinten? Lho, Antisura. Lah, kula niki sinten? Kowe iki Ponokawan. Kula anake sinten, Pun? Kowe anake Kakang Semar Badranaya.
Ngendi ana lumrahe anak kok wong tuane diece anake meneng bae. Niku anak sing kepiye coba tak takon. Hah? Ana anak krungu menungsa nyangkem wong tuane dielek-elek ning ngarepe anake krungu mripate anake ndelok. Niku anak ngendi sing ora lara ati tak takon. Coba sampean wis coba. Baladewa anake Basudewa. Basudewa kuwi wong ora iso tahan lama. Lara ati ora sampean? Lha aku lara ati. Padha kula, Mbah. Sampeyan iku wis tuwa aja sok muring-muring to. Senengane kok kaya ngono ta. Wah, nek ngono iki mau sing luput anti sura. Ah, nggih anti sura niku sing luput. Lah kula niku mung saderma nindakake laku dharma ya, Pak ya. Iya, heeh. Aku ora akeh omongan. Aku mikir lakone judheg Bagong. Ora usah dipikir ben ra judheg kok senengane ora. Ponokawan Bagong pripun? Ndak jaluk gandeng kowe wis wani mbibiti perkaran niku kudu wani nanggung perkarane. Terus sampean mboten sarujuk kalih kula ngamuk anti sura nika wau. Ya ora sarujuk mergo kae pepundhenku, kae siwa anti sura kae wong tuaku lah kok kowe malah wani kaya mangkono. Oh nggih pun, nggih mboten napa-napa. Fine kok, fine. Oke. Ya Pak yo metu wae yo. Ngapa? Aku sinuwun Prabu Parikesit kaya ora arep sida mbangun kayangan. Senengane wong kula niku nggih demi kebaikane sampeyan. Kula niku janjane ora trima. Anti sura niku ora pisan ora pindho gawe rusak kanan Praja Ngastina. Sampeyan kelingan mboten nalikane sampeyan ajeng disinengkake ngaluhur jenengake nata wonten Praja Negari Ngastina, sinten sing gawe masalah? 1 Kertiwindu, 2 Danyang Suwela, 3 Anti Sura. Niku menungsane 3 niku 3 serangkae niku wis damel elek kanan Praja Negara Ngastina. Lah kok saiki arep njaluk pangapura ora wurung ngomong pakartine elek dibaleni meneh. Kok ya sampean tampa iki piye to? Penggalian Putu Prabu, ature Bagong iki bener. Lah ora wurung ya mbelani aku kowe. Lho karo pendhita kok kowe. Yo, kowe anak lutung ngono kae lho. Ya jagat pangestu ngoro wayah turu jagat Ponokawan Bagong. Kula malah ingsun ngaturke panuwun kelawan kowe. Lho ora wurung aja ngaturke matur nuwun. Ndekno kok ngelek-elek, ndekno kok nyalah-nyalahke. Nek ngaten sing salah senes kula ta sinuwun. Dudu nanging sing luput siwa anti sura. Ah. Becik ketitik ala rupamu anu ala ketara. Kakang Patih Dwara, kula wonten dawuh sinuwun. Marata diake ndak jaluk kanggo tentreming Praja Negara Ngastina. Dawuhna marang ngersaning para wadyabala sartane para kadang-kadangku, para turas eyang-eyangku Pandhawa. Supaya nentremke kanan Praja Negara Ngastina aja nganti telik Mangindrajala ingkang mrajal keselo-seloning garu. Ih, nok-nok ngestaken dawuh. Keparang nyuwun pamit madal wasilan malasi sandine wis purna jejiban pasewakan Bagong kula. Bubarna kang padha sebo ingsun kundur kedaton. Ora wurunga dawuh kula. Lho gelem apa ora? Ha nggih gelem. Ah wis gleleng Mir. Gleleng mengsak kowe mbubarke pasewakan. Ya lakonana kuwi dawuh sinuwun Prabu Parikesit. Nek ngestaken dawuh sinuwun kepareng nyuwun pamit madal wasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ponokawan Bagong. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Purnagati ning Mananggilan. Ki engko dikendhangke kosek. Arsa Sang Nata Kundra ngedaton sluk saking Damparcana kinapit gambaran gading. Kadherekaken sangjaning Purumban Jedi manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngampil upacaring prabon. Mudhar kawisa saking Mandura tindak nyosang Sri Naranata lamun katon saking Mandura tansah sesanti kamulyandi. Iki nggo apa kuwi?
Eh